Nduk Kimora ayo disik Nduk. Ya ya. Mak Pang Pak yuk Kimora dari Kediri. Yo. Sugeng dalu, selamat malam Cahayu. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Nggih. Wis sehat, Nduk? Nggih, rada nggih. Oh, rada. Nggih. Rada sehat punang. Nggih, Jan. Iki bengi sowan ana ing Kajang Bungur Sukamara. Nggih. Wis tau rene urung? Mboten ngertos. Mboten ngertos. Oh, ngono. Don piyayi sakmono kae pengen mirsani sampeyan lho. Nggih. Ngopo kuwi lek macak ngopo kok dadak diseseti? Kurang. Oh buntute ucul, ketek apa piye buntute ucul? taline. Oh. Nggih. Remen nggih, Dok, Cahayu? Nggih. Nah, iki mau piyayi kene kepengin ngrungokne suaramu lan trajangmu lan kepinteranmu. Nggih. Nggih, niki dalam rangka napa sampean ngerti mboten? Napa nggih? Nah, bersih dusun. Nggih, bersih dusun. Ngerti artine bersih dusun niku napa ngerti ora? Mboten. Nah, bersih dusun niku ngresiki dusun, syukuran nyuwun marang kurbaning Gusti Allah Subhanahu wa taala, warga mriki urunan nggo nanggap wayang kanggo srana tandha syukure nang kurbaning Gusti Allah. Nggih. Paham nggih? Setiap tahun lho kene wayangan. Siap. Pak Kangko wis ping 4 lho. Siap. Heeh, sampean ping pira, Yan? Satu kali ini ya. Nggih. Heeh, muga-muga tahun ngarep ditanggap neh ya. Nggih, amin. Amin. Ditungakne masyarakat mriki sedaya. Ditungakne. Nggih, kula tak salam riyen nggih. Salam nggih, saya ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terus? Kula wis lengkap lho kok panggah iri ya. Panggah liri. Nggih. Kurang banter kira-kira sing banter. Jiro lu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Oh, sing banter dhewe ning nggon bunange nganti saking bantere untune nganti cepot lho, Dok. Nggih, dah. Pripun kabar ibu-ibu, bapak-bapak sehat? Nggih, mugi-mugi rezekine kuwatan nggih. Ben iso nanggap kula maneh. Iya. Bener. Terus napa? Heeh, ndongakne no. Dongakne mugi-mugi sehat selalu. Amin. Warga masyarakat Kajang, Warga masyarakat Kajen diparingi panjang umur. Putra putrine Putra-putrine soleh lan soleka. soleh-soleh loleh. Soleh lan soleka. Soleh lan soleka. Soleh lan soleka. Nggih, lan Nggih. dipun paringi Lan dipun paringi berkah saking Gusti Allah, berkah saking Gusti Allah, lancar lancar nek pados rejeki. nek pados rejeki. Mugi-mugi Mugi-mugi rezekine berkah lan barokah sageta kathah wekasanipun kangge lunga dhateng Mekah. sampeyan ni aku tak cilik lho Pak Dalang. Heeh, ngopo? Sampeyan nopo gak iso alon-alon ta? Tak ajari cerdas lho cepet set ngono lho. Lho utek kula Piye utekmu? Utekmu irung anu ya. Nggih. Cik gampang loading ya. nggih. Mugi-mugi Mugi-mugi diparingi diparingi rezeki rejeki kathah kathah tur barokah. tur barokah. Sageta Selamat selamat fidini hatal. akhira. Yu wah kemen. Mulai dikek sithik kurang. Ya, nggih. Duh. Mugi-mugi berhibur sesarengan. Oke, siap. Nembang apa saiki Cahayu?
Merahino. Wah, merahino. Nggih. Enten bawane to niku? Enten. Enten. Saged punan. Nggih. Lho, mesti angger melu Pak Kangko tembange mesti beda. Nggih. Mambengi apa mambengi? Pangkurono Rinoso. Pangkurinoso kalih ula tampar. Kali ula tampar iki gedhi merahino. Nggih, mengke lak klentu dibantu Mbak Okfa kalih Mbak Compik nggih. Congpe ora compik. Nggih, Compik. Congpe. Iso congpe. Piye sapa? Mbak Compe. Nggih, pun. Ampun kuwatir nek sampean ki enek salah sithik, ngono ku mendhi ora enek wong ngarep nyeneni. Nggih. Jajal, kula tak pengin ngertos. Nah, coba. Ya. Hayo rowang Nduk, suaramu ambing ra ngene iki lho. Mok tambani apa awan mau? Mambing iki nyuwara dur sithik wis ilang lho suaramu. Nggih. Isuk mau mimi apa kok suarane mari? Mimi obat. Obat apa? Obat tabit. Obat teko rumah sakit. Oh, berarti sampean mau bar wayangan mau bengi melu Pak Kangkon nang rumah sakit. Untuk cari obat tenggorokan niku nggih. Nggih. Alhamdulillah. Soale saking pingine aku melu Pak Dujo Kangko. Wah. Kanca-kanca tepuk tangan Banduk Kimora. Pengen tampil karo Pak Dujo Kangko dengan suara yang maksimal, ya ta? Nggih, aku tidak mau mengecewakan Bapak Dujo Kangko. Aduh, langger, ger. Aduh. Kowe luar biasa, Nduk. Kowe iki ya lagi kowe lho sinden sing ngelem aku ya lagi kowe. Sinden-sindenku kowe blas ora tau gelem ngelem aku. Gajigur tenan aku. Heeh, nyawang aku wis muak doan nyawang aku. Gayane Mbak Mayang iki kok iso ngene-ngene nyapa? Wah, lagi kowe ngerti ra ngene-ngene apa? Apa? Iki cah gaul. Julukane Mbak Mayang saiki apa? Mayang Tato. Ngerti ra? Nggih. Nggih niku sing juluki wong Ponorogo. Mayang Tato, lengene ditato. Biyen anu nduk, ditato nggon weteng nduk. Mayang kuwi. Yuh, Nang mosok. weteng iki, heeh, ditato nggon weteng iki tato cecak. Lah sampean dina apa ndelok? Sik. Aku iki diomongi ngono lho. Diomongi karo bojone Mayang. Bojone Mayang iki kan kancane Pak Kangko. Lha bojoku dhisik ditato cecak ning nggon weteng. Lah bareng meteng kan gedhe wetenge. Cecake dadi boyo. Nggih. Ya, terus. Pinuji mureh. Mureh. Wah, jan cewetha kowe. Bener Nduk ngono kuwi Nduk. Intonasi kata-kata kudu genah. Syair kudu jelas. Nggih, ngerti to? Syair? Nggih. Ya, mureh. Yo. Beci Ya, duh. Ya. Ayo Mas Brady. supaya tansah maju. Terus Upakara karang lan gitri apa dah? Tenan Nduk. Wah, ekspresimu apik. Karang kan gigi. Kaya Pak Kangko lek bar nguyuh ngono kae yo. Lah iya, Nduk.
Aku kok entuk WA to, Nduk. Napa? Tak wacane ya. Nah, iki asli. Sugeng dalu Pak Dalang, nderek udu sampun ngajak Dik Kimura matur sembah nuwun. Lho, sapa ngerti ra? Sing Pak kamu. Muklasaan. Nah, betul. Nggih, iki mau jane sampean arep tak bayar dhewe. Ning gandeng nek Pak Muklasaan iki kok bayaranmu biasane 1 juta dadi 2 juta. Alhamdulillah. Ah, nggih. Dek, lek nyawer 2 juta tak kene sampean kabeh. Ya. Nggih. Ya. Tapi ditransfer sesuk ya duwe. Nggih. Ora apa-apa to? Nggih, mboten napa-napa. Heeh. Tak utang sik ya. Nggih. Hah? Nggih. Nggih. Tapi ojo lali nggih, Pak. Ora. Kok duwite mok pek dhewe. Ora. Anu Bu, sing 1 juta Bu, 1 juta paringno. Mengke mawon to didelok wong-wong lho. Wah, ya isen. Iya, engko ya. Nggih, deh. Kuya prukun tumandang hasengkotku bregot Nduk, ngerti ra? Sampeyan nyuwara bapak-bapak sing ning ngarep lho. Mrenges nganti ngiler ora krasa lho. Nganti ngiler ora krasa. Mergo bocah cak mono ki sik kelas 4 lagi munggah kelas 4 iki ya. Nggih. Aduh, jan nembang kok ekspresine kaya wong nguyuh. Ya, terus. Temah dadya tata harja Iya. Enek tekanane lho. Oh. Aja meneh kok sih lho, aja meneh kok bapak-bapak ibu-ibu sing padha mirsani jenengan. Wong sing mripate war-weruh guyu lho. Nanang PC kae guyu to, matane ora roh lho. Terus, iya nak. lanjut nggih. Lanjut nggih. Kok ya ora lali lho, tak selani omong kok ya ora lali. Enak. Murah sandang pangan yekti jero kutha desa Tepuk tangan buat Kimura. Iya lek mau ngapalne kapan? Lah mangawan nih. Mangawan. Ya maksudnya latihane kan dhisik. Oh iya. Heeh. Mangawan dimatengke ya. Nggih. Nggih pentas melu, Pak. Cina. Pak Cino piye to? Pak Kangko. Iso Pak Cino iki lho. Lah, aku ngomong Cina. Oh Cino to, tak kira kupingku Cino. Cino kok ireng. Aku ora wani ngelone budhek aku. Ora aja. Aja. Edian, duh. Ya sak mene kok. Alah kemayune. Iki nyapa ngene? Ape azan to? Sampeyan lek nembang kok mending nyawang Mbak Congpik iki nyapa? Penggemar berat ya sampean. Kakak kula. Oh, kakake sampean. Layak kok bodine meh padha. Kuwi pomo didekne kaya bongkotan damen. Oh, sinten sing awet? Oh, hamba Allah disawer. Hamba Allah blok goblok. So hamba Tuhan. Cak tuwek goblok. Oh, alah masih nanang iki.
Mbak Allah dipun sawer 200.000 cahayu. Nyono dicekel sing golek cekel Pak Kangko lali. Nggih. Matur nuwun sik Mbak Allah. Matur suwun nggih Bapak. Mugi-mugi rezekine Lancar. Mugi-mugi rezekine lancar. Terus napa? Nyawer kulane nggih. Oh iya. Terus napa nggih? Sehat selalu. Amin amin amin. Dungane cah cilik mandi kok. Terus apa neh? Terus terus dungane terus. 200 iki dungane kudu akeh. Waduh terus nih. Ya wes, pokoknya sukses selalu ya. Nggih, sukses selalu. Iya. Terus. Kok kaya Sukrasana to Dik. Konsentrasi. Nggih, mugi-mugi wonge sehat terus. Amin. Nggih, rezekine lancar iso nanggap kula nggih. Amin. Nggih, pas mantu. Oh iya iya iya. Pon ngerti lek duwe anak kowe ya pas mandi. Nggih. Kula lebokne tas nggih. Oh lebokno. Aja dimalingi nggih. Ora. Kak, sak dodokane sak juta 200. Duh. Kula lanjut. Gak sah. Ya lanjut kok ya. Nggih. Iki kok ditibane dangdute apa Cahayu? Napa? Apa dangdute? Dangdute Kusuma Wijaya. Heeh. Nggih. Kusuma Wijaya. Odo kuwi nganggo musik sing gamelan sikik apa? Apa? Gamelan nggih. Heeh, apa? Heeh. Apa? Ninggal katresnan ya. Nggih. Nah, matur kalian Pak dosen, Pak Dodo. Oh niku nggih. Nggih. Perasaan Dek iki kendhange mboten kuwi nggih. Ora, mambengi adike. Mambengi kok ya apa kowe karo yogane Pak Kangko. Mambengi adike Pak dosen enek urusan kampus. Nggih. Nggih, nika sing mambengi Mas Kasih Haryono. Nggih. Niki Mas Eko Widodo. Ganteng di karo adike. Adike. Oh iya. Ayo pancen metu dhisik karo metu keri iki ambek sing metu keri kok. Ken adil ya, mangkan aku wis mang tak love to ngene mang. Love. Kuwi, nek adik saiki tak lem ganteng. Heeh, iya. Oh, wis di love. Oh, alah. Ger, marang kendangan iso nututi kalau suaramu ya, Nak. Pak dosen mengki dipun dawahaken, matur. Pak dosen dipun Didawahaken lagu lagu Ninggal Katresnan. Ninggal Katresnan. Heeh. Musiknya kayak diomongi, jangan lupa musiknya. Jangan lupa musiknya Dwi Laras Indonesia. Oh, alah anake untung iki jan. Ya. Karo Mas Muklasaan dari Jakarta. Matur suwun nggih Pak Muklas. Matur suwun nggih Pak Muklasaan. Nggih. Sampun bayari kula. Sampun bayari kula. Emangnya bayar piro? Buluh akeh no. Bayar kowe akeh no, Nduk. Wah. Nggih. Nggih. Lah tak tebak ya, mang ngomongi sampean 2 juta kok. Iya, Sampean 1 juta, Pak Muklasaan kuwi 1 juta. iya, Dadi 2 juta. 2 juta, Pinter kene. Iya. Lek duwe tok ngerti ta, Nduk kowe. Nggih no. Ya, terima kasih sumben meneh. Nggih, sampean meneh nggih. Nggih. Mugi-mugi rezekine lancar. Amin. Terus sehat selalu. Amin. Nanggap kula meneh. Oke, siap. Siap. Oke. Iya nggih, kula tak Duga siki. lenggah. Duwite diopeni sing 200 engko, mau. Oh, alah. Ngono ki bapak ibuke kaya kolu mangan kayane le. Lah iya, wah tenang. Biyen Lintang yo sakmene wis karo Pak Kangko, Lintang Kairo kuwi heeh. Urung niken Salindri kae ya ngono kuwi. Saiki iki bibite ya Kimora iki sok iso melejit kaya Mbak Lintang kaya Mbak Niken. Oh, ngono ya. Lah iki sing nganggo biru engko Lintang nggih bar iki, Nduk. Oh, ngono. Iki mergo paling senior dhewe terus suarane paling luar biasa dhewe lek Lintang iki. Ya, ya.